Iki kitab Siyarus Shalihin, Siyarus Shalihin, Siyarus Salafis Shalihin. Biografi-biografi ini ulama-ulama salaf. Salaf itu soleh kabeh. Karena salafus soleh itu hanya mentaukidi saja ulama salaf. Kita baca itu bil barokah. Kita kalau membicarakan orang-orang soleh itu akan turun rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita maca kitab ini artinya kita membaca tentang orang-orang salaf. Orang-orang salaf itu sing zamane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Zaman keemasan, zaman yang tidak terulang lagi. Zaman percontohan, zaman teladan. Jadi mbok kandakno saiki, mbok critakno saiki terus koyok dongeng. Koyok dongeng. Ketika zaman sudah tidak ada banyak teladan, langka contoh, maka contoh-contoh salaf itu nek diceritakno saiki koyok dongeng. Nanti kita kan jadi koyok dongeng kok ana ya wong koyok ngene. Mergo saiki ora tau tumon. Ini pengarangnya sendiri Syekhul Islam Abul Qasim Ismail bin Muhammad bin Al-Fadl bin Ali bin Tahir bin Ahmad Al-Qurashi At-Tamimi At-Talhi Al-Asbihani. Ini seorang tokoh ulama yang julukannya banyak, di antara lain julukannya Qiwamuddin, Qiwamus Sunnah, artinya cagak, cagake agama, cagake. Beliau dilahirkan di kota Asbihan, mulanya disebut Asbahan. Ada yang mengatakan Asbahan, nganggo fa, Asbahan, orang Asbihan ini ada Asfahan. Orang-orang mengatakan Asfahan itu kota di Iran, 340 km di sebelah selatan ibu kota, di sebelah selatannya Teheran. Itu dulu merupakan pusat di situ Asfahan itu, orang-orang alim, orang anu itu ning kono kabeh. Beliau ini lahir pada abad kelima ya. Abad kelima itu ning kene saya zamane kerajaan Kauripan itu. Jahadoh, Majapahit Jahadoh, Kediri Jahadoh, Singosari Jahadoh, Sriwijaya Jahadoh, Kauripan. Kauripan itu yang kemudian nanti pecah menjadi kerajaan Doho barang itu. Itu zaman itu lahirnya beliau ini. Kita maca ini nanti akan tahu mulai orang terbaik kedua setelah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sampai terus yang terbaik, yang terbaik, yang terbaik, yang terbaik. Mergo abad juga begitu. Abad urun itu terbaik, terbaik, terus baik, rada baik, agak jelek, jelek, weli. Kita ini kebenaran wis tekan heli. Dawuh Kanjeng Nabi khairu qarnin qarni. Tsumal ladzi yaluna. Abad yang terbaik adalah abad 100 tahun zaman Kanjeng Nabi itu yang terbaik. Baru itu abad setelah 100 tahun. Nah itu mulai ini apa jenenge Umar bin Abdul Aziz, Rabi'ah Adawiyah, Hasan Al-Basri, terus ke sana itu tambah menurun. Cuma bedane karo zamane nabi-nabi sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi-nabi sebelum Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kalau menentang utusan itu dia dihabisi. Engko terus diangkat lagi nabi baru, utusan baru sing ngapiki wong-wong mulai awal. Dimulai dari Nabi Nuh itu sing menentang-menentang sing enggak bener kan sikat kabeh. Resik. Karek sing ning duwe, sing ning dhuwur bahterane Nabi Nuh ini enggak sampai 100. Enggak sampai 100 jodoh. Ini nanti yang jadi cikal bakalnya manusia. Mulane Nabi Nuh disebut sebagai Adam kedua. Nanti yang jadi awake dhewe ini keturunan dari Nabi Nuh atau CS-nya yang ikut di bahtera itu. Jadi ikut di bahtera itu. Enggak langsung Nabi Adam. Lah kok iki apik, mong iki yang paling apik dhewe ditintingi kok. Hanya yang ada di bahtera itu, orang yang baik-baik itu yang nanti mengisi dunia ini. Jadi apik-apik. Tapi itu sunatullah yang ngono. Bapake, mbake apik-apik, anake apik-apik, putune rada apik, buyute wis ora pati apik, canggah warenge wis gak genah kabeh, gak genah. Walau sudah rusak banget, terus Gusti Allah saking apike karo kawulane sing jenenge manusa iki diturunno nabi neh. Ya ngono neh, ana sing apik-apik dadi elek-elek duno nabi neh. Dipilih nabi lagi diturunno. Nah, pas Kanjeng Nabi kita itu akhir Khatamul Anbiya wal Mursalin. Jadi wis gak ana nabine. Jadi kowe ora usah ngenteni nabi, ora nabi. Ya. Aturane bareng Kanjeng Nabi gak ana ya ulama salaf ini atau sahabat-sahabat lah. Kanjeng Nabi ketika ditanya kalau nanti Kanjeng Nabi mboten wonten sinten sing dadi tatapan, dadi pedoman. Iku isih ana Abu Bakar karo Umar. Mangke nek Abu Bakar karo Umar mboten wonten terus pundi? Iku ashabi kan nujum bi ayyihi muqtadaitum ihtadaitum. Sekabat-sekabatku koyo lintang kan. Endi ae sing mbok nut kowe entuk pituduh. Lah engko nek sahabat-sahabat entek piye? Iku terus sing dinggo terus al ulama warasatul anbiya. Nah, sayangnya terus ulama itu ya, sesuai dengan abadnya, tambah suwe tambah gak karu-karuan. Ya. Ulama sing betul-betul ulama kaya bangsane imam-imam anu wis ora ana stoke, wis gak ono. Wong ulama sing kaya Adat Syekh Hasyim Asy'ari barang ngono iku wis ora ono. Dadi ya wis nasibe awake dhewe ditampa. Alhamdulillah isih iman. Jadi pancen khairul qarni qarnenya Kanjeng Nabi terus tambah suwe tambah enggak genah tambah genah. Dene wis ya kudu disyukuri dene awake dhewe ning gone akhir zaman, berarti di paling jelek-jeleknya zaman, tapi kita masih kenal bukan hanya Kanjeng Nabi, tapi sahabat Abu Bakar, sahabat Umar. Nah, itu saja sekarang ning donya wis ana sing gak gelem sahabat Abu Bakar, gak gelem sahabat Umar, akeh. Wong apa jenenge? Pecahane Islam itu ndak karu-karuan itu. Setelah kesini ini. Nah, iki wis malah gak karu-karuan. Wis diundang ulama iku misoe fase ra karuan. Iku aja lucu. Lucu. Warasatul anbiya kok pisoe fase ngono. Iku sing gendeng sing nganggep ulama apa? Lho nek apa jenenge Kanjeng Nabi ngulon ndikne tengok-tengok ora melok ngulon. Ya ora nganjurno ngulon, ora apa-apa. Iku wis lumayan lah. Ora melok nganjurno ngulon, ora melok ngulon. Padahal Kanjeng Nabi ngulon. Ndikne warise ngakune warise Kanjeng Nabi. Tengok-tengok ndikne. Iku wis lumayan. Iki gak zaman wis demikian rupa brengseknya, antek Kanjeng Nabi ngulon ndikne ngetan. Ora nganjurno ngulon, nganjurno ngetan. Kanjeng Nabi ngapiki wong, ndikne ngeplaki wong. Kanjeng Nabi ngejak wong, ndikne ndupaki wong. Kanjeng Nabi ngislamno wong, ndikne ngafirno wong. Wis ndak karu-karuan donya iki. Mulane iki penting kowe ya. Dikejiki. Lisane Syekhul Islam Abdul Qasim iki macane Syiarul ya, Syiarus Salafus Salihin. Kaya sirah barang kaya biografi ya. Biografi singkat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Muga-muga selawate Gusti Allah tetep ing atase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sahbihi lan murid-muride Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashab utawa sahab itu sahabat Kanjeng Nabi itu murid. Tapi bahasanya bagus sekali, Kanjeng Nabi tidak mengatakan murid tapi sahabat. Jadi Kanjeng Nabi itu tidak menempatkan dirinya seolah-olah di atas, enggak, tapi sejajar, meskipun jadi panutan, meskipun jadi guru, meskipun jadi yang digugu dan ditiru. Jadi beliau menyebut sebenarnya murid-muridnya ini sebagai sahabatnya. Rabbi a'in wa tammim bil khair. Duh Gusti Pangeran, a'in mugi bantu panjenengan, wa tammim lan mugi nyempurnaaken panjenengan bil khairi kelawan bagus. Dongane sadurunge mulai. Qala al-Imamul Hafidz Abul Qasim Ismail, yen zaman yen iku kebanyakan penulis-penulis itu ngemplake ning gone murite, sahabate, murite. Nek belakangan ini kaya ning gone Azhar, ning gone anu itu Masyaikhul Azhar itu ngomong mahasiswa niku nyatet. Jadi engko nek wis khatam akhir kuliah terus diaturno ya. Niki kula catatan kula dawuh-dawuh jenengan kula catet mriki. Nyuwun dipun pirsa, dipun priksani, dipun teliti. Menawi sampun nyuwun ridane niki badhe kula cetaken. Iku biasane mahasiswa-mahasiswa gak duwe biaya ngono iku. Iku penggaweane ngono. Wah, tapi tenang. Tulisannya kayak steno, cepet banget. Sampai sak omong-omongane anu itu ditulis kabeh, titik koma enggak ada sing nganu. Ini terus diperiksa karo saya, dibenerno sithik-sithik. Terus ngene kiwa tengene Azhar iku penerbitan pirang-pirang itu. Jadi karek dilebokno ngono ae. Nah iya kadang-kadang diemplakno ning ngene murid. Mulane tembunge ning kene qalal Imamul Hafidz Abul Qasim. Beliau sendiri mengatakan dirinya Al-Imamul Hafidz kan. Jadi sing anu iki murid. Dawuh sapa Al-Imamul Hafidz. Hafidz itu salah kaprah ning Indonesia ini disebut nganggo wong sing ngapal Quran. Ini istilah ahli hadis itu hafidz. Nah, apal Quran itu hamilul Quran. Tapi ning kene wis kadung apa jenenge salah kaprah. Misal jamiah jamiatul huffaz. Ora jamiatul hamalah, ini jamiatul huffaz. Iki al-Hafidz itu ahli hadis beliau ini. Maka nanti akan kita lihat bahwa isinya itu hadis, hampir hadis semua. Jadi metode ilmiah itu yang kebanyakan digunakan terutama oleh ahli sunnah wal jamaah itu sing birriwayah. Jadi nganggo sanad an. Baik itu hadis maupun itu misalnya tarikh sejarah. Kalau kita baca Ibnu Hisham misalnya yang dari Ibnu Ishaq itu modelnya ya ngono. An baru cerita. Ceritanya apa? Nah, an. Nanti kiai-kiai barang itu ya sering-sering ngono kuwi. An kiai fulan an kiyaine ngono, aku an terus lagi dawuhe kiai sepuh sing. Jadi misale hadasani Kiai Bisri an Syekhihi Kiai Khalil Harun an Syekhihi Kiai Khalil Bangkalan qala Kiai Khalil Bangkalan kaza wa kaza. Iku model riwayat. Ini nanti juga gitu. Qala al-Imamul Hafidz Abul Qasim Ismail bin Muhammad bin Al-Fadl adamallahu taufiqah. Muga-muga nglanggengake sapa Gusti Allah Ta'ala taufiqahu yang nggone nulungi Syekh Abul Qasim. Dawuhe piye ini mulai dawuhe musannaf ya. Alhamdulillahil muhyil amwat. Tai sekai puji iku lillahi kagungane Gusti Allah sing nguripake al amwat ing pira sing nguripake wong sing mati-mati. Mati urip itu Gusti Allah kabeh. Kita asalnya tidak ada, lalu ada, lalu tidak ada lagi, terus ada lagi nanti. Gusti Allah. Samiul aswat sing midhangetake swara-swara. Ora mok swara banter, swara kemersik, suara daun jatuh, itu Gusti Allah mendengar semua. Wa muqaddirul aqwat lan sing nentokake, ngirak-ngirakake kekuatane manusa. Kut itu makanan sing iso nguati awak. Nek kowe ya kutmu ya beras, sego bareng ngene ku sego terong bareng. Semua orang di kutnya itu ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Iki jembar, iki rada cupet, iki pas-pasan ya. Fatirul ardi was samawat, sing nitahake bumi wan langit-langit, alimus sirri wan najma, sing pirsa rahasia wan najwa lan bisikan-bisikan. Kita enggak dengar bisikan aja enggak dengar, apalagi yang dirahasiakan enggak tahu. Wa kasifud durri wal balwa, lan sing bisa menyingkapkan kesulitan durri wal balwa lan cobaan. Mudabbirul umuri bi qudrati, sing ngatur perkara-perkara apa saja, segala perkara bi qudrati kelawan kekuasaane, kuasaane Allah. Wa munzilul qatri, lan zat sing nurunake udan bi rahmati kanthi rahmati Gusti Allah taala. Mane udan juga disebut rahmati Allah. Wa munsiul khalqi bi rahmati, anukulake menciptakan makhluk-makhluk kanthi rahmati Allah. Ibta'atsa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam binubuwati, ngutus ya Allah Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam binubuwati kelawan kenabiane Kanjeng Nabi Muhammad. Wa tamanahu, lan mempercayai ya Allah ing Kanjeng Nabi Muhammad ala risalati, memberikan amanat sapa Allah ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala risalati ing ngatasé risalahe misinya Allah, yaitu untuk memberikan rahmat kepada kawula-kawulane. Wa ja'alahu lan dadekake muhaiminan ala rusulihi, dadekake muhaiminan sing melindungi ala rusulihi ngatasé utusan-utusane Allah. Arsalahu sing ngutus sapa Allah ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala khini fitratin minar rusul, ing ngatasé saat jeda. Fitrah itu jeda, fatrah ya khina fatratin minar rusul. Enggak fitrah tapi fatrah. Pada saat jeda minar rusul, artinya vakum setelah Nabi Musa, Nabi Isa itu ada jeda, enggak ada rusul setelah itu. Baru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terutama diutus di Mekah di mana orang kenal Nabi Isa gak kenal, Nabi Musa gak kenal. Ning gone sing wong Romawi bareng ngono iku isehan sing cedhak-cedhak kono kaya Konstantinopel saiki Syam itu isih kenal Nabi Isa. Tapi Hijaz itu Mekah blas ora kenal, gak kenal nabi-nabi gak kenal. Animisme tenan. Kanjeng Nabi diutus ning kono. Wahtilaf minal milal, lan perbedaan saking pira-pira aliran agama. Ila kaumin marang kaum yakbuduna ma yankhitun, kaum sing do nyembah barang sing di tatah dhewe. Oh, brawl-brawl gaweane dhewe disembah-sembah dhewe. Padahal wallahu ta'ala Gusti Allah iku khalaqahum, iku nitahake ya Gusti Allah ing kaum bamalan barang yak maluna kang ngamal ya kaum. Iki ahli sunnah wal jamaah. Jadi orang itu ngamalnya dan orangnya itu Gusti Allah semua yang nitahno. Fasada'a bi amri rabbih, mongko menghentakkan ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi amri rabbih, menyampaikan dengan keras bi amri rabbi kelawan perintahe pangerane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ballagha lan menyampaikan ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bima tahamilu risalatuhu bima kelawan barang sing gawake apa risalatu risalahe hatta atahul yakin sehingga nekani ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa al yakinu pati. Pati itu maut. Maut disebut yakin karena tidak ada yang meragukan kematian, tidak ada. Wong sing iman cek ora iman semua yakin tentang kematian karena itu disebut hatta ta'tiyakal yakin, itu artinya sampai mati. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan menyampaikan beban risalah yang dibebankan Allah kepada beliau sampai beliau wafat. Wa zahara lan pertelo menang apa amrullahi perkarane Gusti Allah wa hum khale wong-wong sing ora percaya ku karihuna padha ora seneng kabeh. Kaum itu sing yak buduna mayan khitun iku sing wahum karihun iku dikalahkan oleh amrullah. Wa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi, muga-muga selawate Gusti Allah tetep ing atase Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa salaman rupa-rupa wa ala ali lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daimatan selawase thayyibatan tur bagus zakiyatan suci. Walhamdulillahilladzi lan sekae puji tetep kagungane Gusti Allah allazi amada kullahinin wa zamanin kang amada menopang cara Jawane apa? Menopang ben gak ambruk ditopang. Apa cara Jawane? Hah? Kok surung tambah ambruk. Iki menopang ben gak ambruk kok surung. Kowe iku batang kowe ngono. Menopang iku ben ora rubuh rene tak tahan ya. Iku amada itu menopang. Gusti Allah itu memberikan penopang setiap saat kulahinin wa zamanin dengan apa? Bi ulama wa khufat. Itu meskipun Kanjeng Nabi itu wafat dan sudah tidak ada nabi lagi, tapi kebijaksanaannya Allah itu Allah selalu mengirim itu, malah ada nasnya itu setiap satu abad, penghujung satu abad ada ulama pembaharu yang menyegarkan kembali. Itu mulane ning kene disebut amada kullahinin wa zamanin, termasuk zaman kita, bi ulama kelawan ulama wa khufat. Ahli-ahli uga sing ngapal Quran, ahli-ahli hadis. Wa auliya lan para wali-wali wa zuhad. Ini kalau ini sudah tidak ada semua lah itu baru kiamat. Karena tidak ada yang nopang. Tapi Allah menghendaki setiap zaman, setiap saat itu ada ulama hufat yang menopang. Menopang agama. Risalah Kanjeng Nabi Muhammad. Kalau dulu penopangnya ya ulama salaf itulah. Kanjeng Nabi enggak ada, sahabat-sahabat itu. Sahabat-sahabat enggak ada, murid-muridnya sahabat itu, tabi'in. Terus begitu terus. Makanya kalau sekarang itu kiai-kiai muni ngojah ngaji, maksudnya supaya ada terus ini apa namanya mata rantai ini terus bergelim. Kok nek ora nek putus-putus ya bar. Jadi Kanjeng Nabi mulang sahabat, sahabat mulang tabiin, tabiin mulang tabiin, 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 tabiin mulang terus ulama-ulama terus ngono terus. Dari guru ke guru ke guru ke guru. Lah nek iki terus putus, kowe njagakno Google. Ya wis masyaallah. Ngungkuli pandemi terus. Ya. Ini penopangnya itu sekarang ulama wis longko, ahli hadis tambah longkon, wali malah angel golek-golekane iki. Mulane aneh sithik dianggap wali, aneh sithik dianggap wali. Mergo saking langkane wali. Wong zuhud. Zuhud itu. Zuhud bohona bohona saiki zuhud. Oh, Kiai Husain Muhammad Cirebon Arjawinangun nggawe kitab soal zuhud, zuhude Gus Dur. Tak gasaki zaman kayak begini kok bikin buku tentang zuhud aku enggak payu aku. Ya wong iku lagi seneng-senenge bondo, seneng-senenge donya. Lha wis dikenekno karo Gusti Allah iku, dikai jarak karo donya iku wis petakilan. Wis tukaran perkara ekonomi kan perkara donya. Dilampu tukaran habis-habisan gara-gara donya. Terus iki padahal dikandani Gusti Allah, dikuwoplak ambek Gusti Allah nemen iki. Kowe iku terlalu lengket dengan dunia itu, enggak pernah berjarak dengan dunia. Sampai kamu berjarak dengan keluarga, bahkan jauh sekali dengan Gusti Allah. Karena musuhnya mbek dunia. Semakin kamu enggak berjarak dengan dunia, semakin kamu berjarak dengan Allah Subhanahu wa taala. Mulane orang-orang zuhud itu menjauh dunia. Asalnya menjauhi betul semua dunia, tapi terus diperlunak gitu ya. Ambek zaman ini kiai-kiai ini ya rada lunak. Zuhud itu tidak memusuhi dunia, enggak kemantil. Artinya saya golek duit, saya golek dunia, tapi gak kemantil. Mesti rada mengalami distorsi apa? Distorsi makna ini. Misalnya maknanya menghindar. Menganti ana ungkapan ad-dunya jifatun. Paman tolabaha bahwa kilabun. Ngono kok. Iku ameh mbok manani piye nah saya. Dunia itu batang. Siapa yang mencari batang adalah anjing. Pol-polan itu. Terus guri-guri diperlunak. Kiai-kiai zuhud itu ora kok gegething dunya, ora ngedohi dunya ngono. Tapi ora aku mantil dunya. Artine kowe nek isih golek dunya ya isih dimakfu lah. Anggere gak aku mantil temenan. Duit mau apa? Duit koin nok 1000 ngono ae ndang bisa ngaco sembayang. Allahu Akbar tangane gelaran. Ki mau 1000 kok cilik ngene ngono. Ini digedingi zuhad ra iku. Padahal zuhad itu termasuk penopang itu agama. Bab kenapa kok didoi itu? Kenapa kok dijauhi ya? Dunya kok dijauhi? Karena kowe mbok goleki perang wong tukaran, dulur pada dulur tukaran itu ora ono perkarane kejaba donya. Negara mbek negara, bangsa mbek negara perang perkara donya, ora ono perkara liyane. Timur Tengah hancur berantakan gara-gara donya, gara-gara minyak. Irak dihancurkan karena minyak, Libya dihancurkan karena minyak. Dunia apa? Wong tukaran saiki, wong Indonesia padha Indonesia tukaran, wong Islam mbek Islam tukaran. Kok Islam karo Islam, NU mbek NU tukaran. Iku mbok selidiki ya. Apa oyo-oyoan swarga? Oh. Dunia. Jadi zuhad itu ngati-ngati banget, zuhad itu wis saiki wis didoyi ae, marakno tukar, marakno geger ngono iki marakno. Ana wong ngeri, ana wong meri, ana wong ngakali wong, ana wong sing ndzalimi buruh, ana sing buruh demo, itu urusan dunia kabeh. Urusan dunia kabeh. Lah nek sekadar ngono ae, sekadar kanggo urip. Kandhar karo urip kan ya sepira sing butuhe wong ning gone mangan iku pira? Pira? Kowe mangan iku sepira? Ndak ngantek sewakul ngono sak manganan. Sak piring ae ana sing gak entek. Sak piring kan. Lah ngono kok ngantek tukaran mbek dulur iku lha apa? Wah, ki ambeke sak tembur di kekepiki ambak jare ngono. Nah, itu kabeh anda. Wa ja'ala kaunahum fi khayatihim sababun najatil khalq. Oh. Lan dadekake sapa Allah kaunahum ing eneke ulama, hufat, auliya, zuhad fi khayatihim ing dalam kehidupane ulama, hufat, auliya, zuhad iku sababan najatil khalq, dadi sebab slamete makhluk manusa wal aman lan keamanan. Jadi nek gak ono iki utawa kurang, berkurang ya berkurang. Karena Gusti Allah ndadekake eneke mereka itu, beliau-beliau itu dalam kehidupan ini merupakan penyelamat. Ya, ulama sekaruan ya, dia menunjukkan ini yang berbahaya atau tidak. Ini yang nanti di sini tidak apa-apa tapi di sana nanti bahaya. Itu kan ulama. Ufat ini menjaga ajaran-ajarannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik kaulan maupun fi'lan, amalan, itu yang menjaga mereka ini ahli-ahli hadis ini. Kalau tidak ada hufat itu kita jadi enggak kenal Kanjeng Nabi. Kita enggak tahu pedoman-pedoman dari Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Adanya hufat kita jadi tahu. Hufat ini tidak hanya menjaga sunnah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam saja, tapi juga sahabat-sahabatnya, sahabat-sahabatnya. Wali-wali karuan iku wong pepareke Gusti Allah taala, njaluk donga ngono tok ae wis hasil slamet wae, aman. Nah, tapi wali iku sing endi gak jelas ya. Kowe mok bedhekan tok ngono ae. Wong layak riful wali lal wali. Nek kowe ngerti berarti kowe wali. Wa ja'ala dzikrahum ba'da mamatihim, nandadekake sapa Allah taala dzikrahum ing nutur ulama, hufat, auliya, zuhad ba'da mamatihim sawise kapundhute ulama, hufat, auliya, zuhad didadekake sababar rahmati wal ghufran, dadi sebabe rahmate Gusti Allah lan pengapurane Gusti Allah. Jadi sekarang ini kita sedang membicarakan menutur ulama, hufat, auliya, zuhad. Karena orang-orang salaf itu atau dia memang ulama Kaya Khulafaur Rasyidin ulama. Atau mereka hufat kaya sahabat Abu Hurairah, Anas bin Malik dan seterusnya itu. Atau dia aulia kaya apa Uwais bin Al-Qarni dak sampai turut Sayyidina Umar. Umar wali sahabat Abu Bakar wali. Zuhad itu hampir semua. Hampir semua mereka zuhad semua. Ono zuhud yang dalam pengertian memang menghindar, ada yang dalam pengertian tidak kumantil dengan dunia blas. Dunia jadi taklukan. Kita kan enggak, kita ditaklukkan dunia. Awake dhewe ditelukno mbek sapi, dikrakalno mbek sapi, bukan ngrakalno sapi. Wong kene tangine ya mergo sapi. Sapi ngantek dikeloni. Ora digawekno kandang dhewe kan. Omahe dienggo kandang sapi. Saking tresnane karo sapi. Wedi nek mbek sapi. Kuwatir nek ditinggal sapi. Dikrakalno, sapine isih turu ndekne wis tangi. Gawe pakan sapi. Mereka enggak. Mereka itu dunia di bawah. Alat mereka, bukan memperalat mereka. Karena wis kapundhut barang itu kalau kita nutur mereka, beliau-beliau itu akan turun rahmati Allah ghufran. Idz bi dzikrihim tatanazzalur rahmat. Dan menuturkan orang-orang hebat-hebat itu akan tumurun rahmat. Faqad warada fil asar lan teman-teman temeka fil asar yang dalam asar untuk membedakan antarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabat selain Kanjeng Nabi itu yang satu disebut hadis disebut asar. Yang asar ini karena ini dawuhnya Sufyan. Jadi tumeka fil asar apa dawuh inda dzikris salihin tanzilur rahmah. Nalikane nutur orang wong-wong sing saleh tumurun apa ar-rahmatu rahmat. Jadi nggangger kowe nutur wong saleh ngrembug wong saleh maka rahmat iku tumurun. Rahmat itu segala sesuatu. Orang mendapat rahmat Gusti Allah Ta'ala itu berarti mendapat banyak sekali. Apa jenenge? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa begitu bersikap santun, lembut kepada orang lain, menghargai dan menyayangi anak buahnya karena mendapat rahmat Gusti Allah. Wa bima rahmatin minallah lintalah. Karena rahmati Allah lintalah, engkau lembut kepada mereka. Nabi Khidir ngilmunya melampaui Nabi Musa karena rahmati Allah. Apa itu? Wajada abdan min abdina atainahu rahmatan min indina. Rahmat. Apa jenenge? Dzulqarnain bisa membendung dua gunung yang apa namanya untuk membendung Ya'juj dan Ma'juj karena rahmati Gusti Allah. Semuanya itu rahmat. Mulane ini hadis musalsal, hadis yang bergelindan mata rantainya sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Yang pertama itu Musalsal bil awaliyah itu tentang rahmat, tentang rahmat. Man lam yarham la yurham. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Rahmat itu. Iki awake dhewe mulane disediani karo mu'alif biografine sholihin supaya kita menutur sholihin itu dan kita terus mendapatkan rahmati Allah Ta'ala. Jadi kowe memane kok rada ngantuk-ngantuk sithik, ora mudeng bareng, ora masuk ngilmune, wis entuk rahmate Gusti Allah mergo nutur, ora nutur ya ngrungokno wong nutur orang-orang saleh. Karena ini adalah kitab Siyarus Salafis Sholihin. Ngono ya. Wa ruwiya an Ahmad bin Mihran qala, ndika sapa Ahmad, kuntu umasyi Aba Mas'ud Ar-Razi. Aku ngancani mlaku apa ingsun Aba Mas'udin ing Abu Mas'ud Ar-Razi fi suki Asfihan. Nah, Asfahan ini iki sing tak kandhakno mau. Ada yang menyebut Asbahan, Asfihan, ada yang Asfahan. Itu satu, itu kota besar di Iran setelah Teheran. Jadi 340-an kilo lah di sebelah selatannya Teheran. Di pasar aku nderekno Abu Mas'ud Ar-Razi. Atazakarna fadhaila Sufyan Ats-Tsauri. Mongko kita saling menuturkan kita fadhaila Sufyan Ats-Tsauri ing keutamaan-keutamaane Sufyan Ats-Tsauri. Aku ndekno Kiai Abu Mas'ud. Jadi Ahmad bin Mahran iki santrine Abu Mas'ud Ar-Razi. Ketika kita jalan ke pasar itu sambil membicarakan kebaikan-kebaikan, keutamaan-keutamaannya Sufyan Ats-Tsauri. Faqala Abu Mas'udin, ngendika sapa Abu Mas'ud sing tak derekno iku Ar-Razi. Arju ngarep-ngarep sapa ingsun anallaha astune Gusti Allah iku yaghfiru lana, ngapura sapa Allah lana kanggo kita bizikri fadhaili Sufyan kelawan nutur keutamaan-keutamaane Sufyan Ats-Tsauri. Karena Sufyan Ats-Tsauri adalah ulama besar, orang alim, saleh, zuhud. Qala Syekh hafizahullah wa ana aqulu wa nahnu narju wa ana aqulan ana sapa ingsun iku aqulu ngendika sapa ingsun wa nahnu narju ta kita iku ngarep-ngarep to kita ayaghfirullah yen to ngapura sapa Allah lana kanggo kita bi zikri man dzakarnahum. Jadi musannafnya itu juga mengharapkan seperti harapannya Abu Mas'ud Ar-Razi. Kita ini membicarakan biografinya para salafus salihin ini dengan harapan ayaghfirullah lana, yen to ngapura sapa Allah Gusti Allah lana kanggo kita bizikri man, sebab nutur wong mereka-mereka beliau-beliau zakarnahum sing nutur kita hum ing man fi hadzal kitab ing dalam iki kitab minas sadatil ahyar saking pemimpin-pemimpin sadah iku jamaah sayyid, maknane pemimpin. Biyen dimaknani bendoro-bendoro iku pemimpin. Pemimpin-pemimpin pilihan minas sadatil ahyar wal ubadil abrar lan ahli-ahli ibadah sing bagus-bagus. Ya. Jadi pengharapannya musannaf sendiri begitu. Kita itu nanti akan mendapatkan pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala karena kita menuturkan sahabat Abu Bakar, menuturkan sahabat Umar, menuturkan orang-orang as-sadatul ahyan, pemimpin-pemimpin yang memang pilihan, ahli-ahli ibadah kabeh. Mulane aku kandha ku nek mbok rungokno wis kaya dongeng. Karena saiki ora tau tuman ana tokoh-tokoh seperti itu. Qala Syekhul Imam rahimahullah. Ngendika sapa Syekhul Imam rahimahullah. Beliau ini Abul Qasim Ismail. Qad ikhtaraka alayya. Jadi bener iki santrine sing nulis itu. Makanya selalu ada qala syekh, qala imam, itu maksudnya ya sing gawe iki lah Syekh Abul Qasim Ismail ini. Wong dawuhe ngene, qad iqtaraha alayya, temen-temen ngusulake alayya ing atase ingsun sapa jamaatun, jamaah sing ngusulno, jamaah wis dadi bahasa Indonesia iki, wis dadi bahasa Jawa bareng. Min ahlil ilmi, saking ahlu ilmi, ora kok wong-wong jalanan biasa sing ngusul iku, iki jamaah kelompok ahlul ilmi. Ngusul menapa an umli alaihim, yen to ndektekake sapa ingsun alaihim ing atase jamaah fi dzikri siyaris salafi ing dalem nuturake riwayat-riwayat hidupe ulama salaf wa ahwalihim lan tingkah-tingkahe salaf kitaban mukhtasaran, berupa kitab sing ringkes. Iki kitab ringkes iki. Nek sing gak ringkes ya 20 jilid bangsane ngono kuwi. Wis ora tau mbok demek iki wis semene ae kan abute ra karuan iki. Iya. Ahdzifu busek, menghapus, tidak menyertakan sapa ingsun minhu saking kitab iki aksara asanidihi ing akeh-akeh sanad-sanate. Kenapa? Tolaban litakhfif, krana murih litakhfif kanggo ngentengake. Itu akhlake ulama biyen. Senengane iku ngentengno wong, ora ngebot-ngeboti wong. Iki nek sanad-sanate ora diilangi, ora dihadzaf karo beliau, ngeluh kowe. Maca sanate tok ngono wesel kowe. An-ane tok. Nah iki mulane aku takon ali takon golek kitab sing ora nganggo catatan kaki. Wong iki wis ditahfif karo sae dhewe, malah di embek wong saiki sapa iki jenenge? Muhammad Hasan Muhammad iki. Ora ya. Malah dikai catatan kaki dawane ngene. Ini maksudnya iku diringkes iku pancen takhfifan. Saiki diketokno neh. Misal iki catatan iki sanad. Iki hadza qaulu Sufyan an iki digandakno ning kabeh kene iki. Heh. Gak mbok waca ya ketok. Mbok waca blenger kowe. Oh iki wong talaban litahfif. Iki gak maca iki apa ya sing ngei catatan pinggir iki. Wa kana lan ana sapa man wong keblana kang sadurunge kita minal ulama sing wong-wong alim iku sannafu wis do nganggit wis do nyusun ya mangkoblana fi hadzal makna ing dalem iki pengertian. Artine sudah ada ulama-ulama sebelum saya ini sudah ada yang bikin biografinya para ulama sholihin sudah ada. Jadi saya bukan orang pertama gitu. Kerendahan hati dan kebaikan hatinya ketok, bikin tahfif kepada kita, ngentengno kita, dan menjelaskan bahwa beliau bukan orang pertama. Sebelumnya banyak ulama yang sudah bikin seperti ini. Misalnya fasannafa ba'duhum, moko nganggit sapa ba'duhum sebagian ulama iku mau tarikhul muhadditsin. Apa yang disebut sejarahnya muhadditsin. Wa ba'duhum lan nyusun utawa nganggit sebagian yang lain, sebagian ulama tarikhus sufiyati wal arifin. Jadi buku-buku tentang biografi-biografi itu banyak sekali. Kita bisa lihat di toko-toko kitab itu. Ada biografinya para ahli-ahli hadis, orang-orang salaf yang ahli hadis. Ada yang tarikhus sufiyah wal arifin. Dipilih mereka-mereka yang ahli tasawuf, yang al-arif billah, artinya sing wali-wali itu. Wa ba'duhum, sebagian ulama membuat nganggit tarikh tabaqati ahli ilmi, sejarahnya tabaqat ahli ilmi. Ini akeh ana tabaqatul fuqaha, tabaqatus syu'ara, tabaqatul tabaqat. Itu Syekh Yasin sadurunge kapundhut itu mau menulis tabaqat ulama Jawa. Tabaqat ulama Jawa. Jawa itu artinya Nusantara. Ning gone Timur Tengah biyen disebut Jawa. Ning gone Eropa disebut Hindia Belanda. Ya, ning kene disebut Nusantara. Sayangnya baru satu jilid. Satu jilid itu ya mau kiai-kiai yang sudah terkenal itu, bangsane Kiai Khalil Bangkalan, Kiai Mahfud Termas, Kiai Muhaimin Lasem, ya, Maksum Lasem, Kiai Nawawi Banten, Kiai Khatib Minangkabau. Padahal rencananya itu semua ulama-ulama, kiai-kiai pesantren masih ditulis beliau semua. Dan beliau memang di samping muhaddis ya, ahli hadis, beliau penulis yang produktif sekali. Sayang wafat nggak ada yang meneruskan. Wa ba'duhum, sebagian lagi nyusun tarikh tabaqati ahli ilmi. Pasonaftu, saya melihat sebelum saya kok ada yang bikin macam-macam soal ini, biografi-biografi sejarahnya orang-orang ini itu. Pasonaftu, mongko aku nyusun nganggit sapa ingsun ana ya ingsun hadzal kitabi hadzal kitaba ing iki kitab. Wa sammaituhu lan ngarani sapa ingsun ing hadzal kitab tak jenengake Kitab Siaris Salaf, kitab perjalanan hidupnya ulama-ulama salaf. Wa bada'tu lan ngawiti sapa ingsun, nanti urutannya itu, urutannya orang-orang salaf ini, beliau memulainya bizikri jamaatin, kelawan nutur sekelompok tokoh min masyahiri sahabati, saking masyhur-masyhure sahabat ridwanullahi alaihim ajmain. Kemuga keridaan Gusti Allah tetep ing atase sahabat ajmain. Ala hurufil mu'jam, ing atase huruf-huruf mu'jam. Ba'da zikril asrah, sakwise nutur 10. Jadi nanti dikasih dari abjad ya, abjadun hawazun itu nanti. A Abu Bakar Siddiq terus. Setelah itu nanti setelah 10 summa bi dzikri jama'atin minat tabi'in al ma'rufin. Setelah masyahirus sahabah summa bi dzikri jama'atin minat tabi'in, sekelompok tokoh minat tabi'in saking tabi'in. Tabi'in ini santri-santri ini sahabat. Al ma'rufin sing dikenal kabeh bizudi kelawan zuhude wal wara' lan wara'. Jadi beliau sendiri juga mempunyai kriteria sendiri musannaf ini, bukan semua, tapi titik berat beliau adalah kezuhudannya. Tapi dipilih yang zuhudnya, waraknya. Summa bijama'atin min atba'i tabi'in. Ini murid-murid tabi'in. Mongko keri-keri sekelompok orang min tokoh min atba'i tabi'in saking pengikut-pengikut tabi'in. Summa bitba'il atba', terus pengikut-pengikute tabi'in. Wa taraktu lan tinggal sapa ingsun jamaatan ing beberapa tokoh lam azkurha sing ora nutur sapa lam azkurhum sing ora nutur sapa ingsun hum ing jamaah isaron krana milihake li tahfif marang ngentengake. Lagi-lagi beliau tidak menyebutkan semua, banyak yang tidak disebutkan bukan karena apa-apa, tapi karena khawatir kamu keberatan. Ini aja kowe muni abote ra karuan. Iki wis dikurangi lho, iki wis tahfif. Nek dikabehno kowe ya temblenger tambah. Azkuruhum isaran li tahfif au ghaflatin anhum, utawa ya mergo lalai saya ndak teringat anhum saking jamaah. Wa khina aradtu an ahtumal kitab ta'ammaltu fi ahlal kaum. Lan nalikane ngarepake sapa ingsun yen to mungkasi sapa ingsun alkitab ing kitab iki, ta'ammaltu mongko angen-angen sapa ingsun fi ahwalil kaum ing dalem tingkah-tingkahe kaum sing tak tulis iki. Faraitu mongko berpendapat sawise tak angen-angen bareng wis dadi. Faraitu mongko berpendapat sapa ingsun an aj'ala yen to ndadekake sapa ingsun akhirahu ing akhire kitab iki zikra Syekhul Imam ing nutur Syekh Al-Imam Abi Abdillah bin Manda. Ya. Mungkin nanti ini akhir kitab ini saya akan menuturkan tokoh yang namanya Syekh Imam Abi Abdillah bin Manda. Karena saya lihat ini kaum-kaum salaf ini perlu nama ini dijadikan. Sumananto mau keri-keri ningali sapa ingsun ila ahwalil arifin maring tingkah-tingkahe orang-orang arif, bangsa wali-wali tak dinoe. Wa ahli tasawuf lan ahli tasawuf fa'aratu mongko ngarepake sapa ingsun anaktimahu yen to mungkasi sapa ingsun ing kitabku bisyaihi Abi Mansur Ma'mar rahimahullah. Ini seorang sufi terkenal iku Syekh Abi Mansur Ma'mar. Suma uridoli mongko ditampakno limang kanggo ingsun apa halu walidi. Terus aku terus terbayang dengan ayah saya sendiri. Kondisinya ayah saya sendiri rahimahullah fil wara'i yang dalam wirai ini. Melihat ayah saya sendiri itu wirainya luar biasa itu. Syekh Muhammad bin Fadl itu wirai banget. Wa wulu'il walad bi khusni dzikril walid lan kecenderungane anak bi husni dzikril walidi kelawan baguse nutur wong tuane wong. Aku sebagai anak itu di samping saya ingat wirainya bapak, saya juga ya kepengin mengabadikan ayah saya sendiri yang memang juga merupakan tokoh yang sholihin. Para itu mongko ningali sapa ingsun an akhtimahu yen to mungkasi sapa ingsun ing kitab bi zikrihi kelawan nutur walidi. Jadi piye? Ya fakhotam tu karena ada tiga tokoh, yaitu Syekh Imam Abu Abdillah bin Mandah, ada yang dari ahli tasawuf Syekh Abi Mansur Ma'mar, ada ayah saya Muhammad bin Al-Fadl. Ini mulane terus fakhotam tu mongko nutup sapa ingsun alkitab ing kitab bihaula salasah jami'an kelawan mengkono-mengkono tokoh telu jami'an sekabehane. Ketiga-tiganya saya buat untuk mengakhiri kitab ini. Falam ara ba'da Abi Abdillah bin Mandah min man yuqaribu fil khibti wal itqan. Falam ara mongko ora ningali sapa ingsun ba'da Abi Abdillah bin Mandah yang disebutkan mau Syekhul Imam Abi Abdillah bin Mandah, saya tidak melihat man ing wong yuqaribu sing marek-mareki ae gak apa meneh kok madani sing marek-mareki karo Syekh Abu Abdillah bin Mandah di dalam hal apa? Fil khibzi wal itqan. Fil khibzi itu di dalam hafal terhadap hadis-hadis itu. Jadi sing dimaksud hafal itu hafal hadis. Ora kok apal nyanyian. Fil khibzi wal itqan lan kecermatannya. Nggak ada. Saya belum tahu ada orang yang mendekati saja kemampuan mengingat, kemampuannya menjaga ingatan dan ketelitiannya melebihi Syekh Abi Abdillah bin Mandah. Wala misla Abi Mansur Ma'mar, lan aku juga tidak melihat orang yang marek-mareki Abi Mansur Ma'mar. Seperti orang yang seperti Abi Mansur Ma'mar saya belum pernah lihat. Dalam hal fi zuhdi, dalam zuhud wa kuwatil hal lan kekuatane kondisi. Kuwatil hal. Zuhud ora kaya Abu Mansur Ma'mar. Lan aku juga tidak melihat ae walam ara misla walidi ing umpamane bapakku fil warai ing dalem bab wirai. Wirai itu njogo diri tidak hanya dari yang haram tapi dari yang tidak jelas haram-haram, haram halal. Kebalikannya ada wong saiki enggak jelas haram halal ya dimplok ngono ae. Dianggap halal. Nek wong wirai kalau tidak jelas halal haram dianggap haram. Artinya tidak dikonsumsi, tidak mau wirai. Iki kopine sapa? Duka ya ora diombe. Nek karuan gadane jenengan lah kek diombe. Ramane mualif ini terkenal fil waraq wal amanati lan amanai. Wes nek dipercaya wis ora tau blenjane. Pajamatu mongko ngumpulna sapa ingsun bainahum antarane tiga tokoh ini, Abu Abdillah bin Mandah, Abu Mansur Ma'mar, dan ayah saya sendiri Muhammad, ya, Muhammad bin Al-Fadl. Wa khatamtul kitab bi dzikrihim lan nutup sapa ingsun alkitab ing kitab iki bi dzikrihim kelawan nutur ketiga tokoh tadi. Waffaqanallah, muga-muga nyuksesake ing kita nulungi sapa Allah ing kita lil iktidai marang mengikuti meneladani bimana hijihim iktiba ngetutake bimana hijihim kelawan dalan-dalane mereka semua wal istidoah bisirajihim an amrih sinar bisirajihim kelawan pelita mereka. Inna ustuni Gusti Allah iku fa'alun lima yurid, iku zat sing pasti melaksanakan lima maring barang yuridu kang ngersakake sapa Allah. Iki sing disebut pertama kali apa jenenge masyahirus sahabah al-asratul mubasysyarun bil jannah. 10 orang yang sudah diberi kabar gembira tentang akan masuk surga. Wal asratul mubasysyarun bil jannah wallahu a'lam.